video nang aku dibagi. Kon rek, kaos iki guru sembarang kaos, Bro. Kaos iki keindahan, keajaiban, kesangaran tersendiri wis pokoke. Kon yo iso ndok dhewe ya aura sing terpancar lek kon misale gawe kaos iki. Lek pas aku gawe kaos gak kutuliane, pasti kok ngene. Tapi lek pas aku gawe kaos iki kudu iku ae keberuntungan pun pas teko lek kon gawe kaos iki. Mujur tak wis pokoke lek kon gawe kaos iki. Gak percaya cobaan. Gak duwe. Weten luwe. Gak duwe pacar. Muncul tenang. Arek wedok-wedok padha teko lek kon gawe kaos iki. Semenjak saya pakai baju ini, saya merasa ganteng dan tampan saya. Kemudian saya merasa senang dan bahagia. Nah, aku arek jadi aku gak pengen aku dhewe dikit seneng dadi aku pengen kon kabeh ngrasakno bahagia sing koyo aku iki, oke? Jadi ngenteni apa maneh rek? Ayo, padha duwe kabeh kok koyo ngene. Lah lek kon gawe kaos iki, kon iso ketok ganteng, manis, berwibawa, elegan, tampan, keren, seksi, menawan, kelas atas. Haha, iku aku rek. Oke lah, dadi ya wis koyo ngono iku lek kon kepengin urip enak dadi yo duwe kaos iki, oke? Oke, bye. Bah.